Pesta geden. Pol geden iki. Oke. Lecek to. Kokine iki. Pesta geden. Jatahe pupu loro iki pon, pupu loro pon. Bostar. Masuk TV Bostar. Ayo tuyul ndas lo ndas iki. Ceker tuyul. Wis pon sakarep. Sakarep pon. Ndas lo. Ndas iki. Lho. Wes wes. Bau panas. Mbok-mbok. Direne panas. Si. Apa lo ndas to? Eh, jenggot lu. Kuwi lho, pon tengah lho, putih lho. Sore. Ayo lo kuliane. Wes demo ae demo. Lho. Ki intine. Ki do kancane. Wis prawo, Ji. Kene guyang kok. Budoy. Lawan guyangi budoy. Ya kan. Wes. Be. Golek gon. Pengene wong e sing main kei. Banyak wong lo. Patar mana patar. Ini. Postar, postar. Patar. Wong e heret. Ayo, ayo, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Dongan ini sih, Bustar. Iya, besi. Ibu Nayul. Keserang. Napa ya? Tapi jek, bosi jek. Eh? Pisah to. Hmm. Tong teh. Sopo? Sentol. Iya, sentol. Eh? Makan dari sapa kene iki? Pawedes e. Lali ya. Sopo ya? Kene ae, kene ae. Lho, diku lu. Lho. Iya kurang sego ngarepku. Engkae ngarepe jarwo sego. Jarwo. Nah sapa? Sapa? Sapa?